teka lawuh kerupuk. Aku gak percaya arek saiki kepethuk Joko gondeli sabu. Saiki wis ungsume jalak kucing lolo anake lampune mati kepancal bapakne. Saiki pembangunan wis maju. Embong-embong padha diaspal, lampune padhang. Senajan mlaku aya dalu kaya awan. Ayo, Cak. Genah-genah. Gak seneng melaku ditabu jula-juli, aku kira nek krungu taban jula-juli. Utang-utang iku sawangane kaya wis gak duwe utang. Tak kidungane genah-genah. Takon apa? Dalane Kesakutha niku pundi, Wak? Gak ngono niki wong endi karo kutha.
Sampeyan niki takon kutha ta? Nggih. Lah niki nek kepengin ru kutha, niki sampeyan ngulon serut, menggok ngidul seret, menggok ngulon serot. Lah niki kutha. Lah nek ceblok krosak ngoten nggih. Jare takon kutha. Takoni ngono kaya nesuwan kok benci aku. Sing benci mono aku. Takon iku ndelok tugase. Nek waktune aku gak tugas ngene iki kon takoni kenek wong cek tugas kon takoni. Mbok iki dijawab ngeten mawon, nggih dalan mriku ngilen niku sing lampune padhang niku kutha lah ngoten. Mbok sing enak ta wak ngomong kali bangsane niku. Iya iki lho ngulon iki lho lampu padhang kutha. Nggih matur nuwun. Monggo-monggo, Dik. Sampe ini kepada wong gendeng. Gak ngereken. Cik nemene Dik, Dik sampean niku. Tiyang niku tasik ngedung pun ditakoni, Dik, kula wau ndamel parikan sampe keliru. Soale kula kesah kutha ning enten tujuane, Pak. Nggih, nggih. Kutha diantarane mriku niki kira-kira pinten kilo, Pak? Lho, kira-kira ngenten nek 5 kilo mawon. Lah sak kilone niku pinten? Ningali beras e, Dik. Nek sing enak niku 300, sing rodok gak enak niku 250. Sampeyan niku ya napa sih, Pak? Wong kula niki takon maling ngomong regane beras. Jare takon sak kilone. Sak kilone mono 1000 meter, Dik. Lah niku, lah per metere pinten, Pak? Sing kae nelek 300. Lah sing wol ngene iki sampe 2000 sak meter, Dik. Mboten maksude niku lho nggih pinten kilo niku lho, Pak, kok meteran. 3 kilo napa 4 kilo? 3 kiloan, Dik. Oh, nggih ngoten ya, Pak. Iya, iya. Takoni ngono kok benci aku. Sing benci mono aku. Matur nuwun, Pak. Monggo, masalah rek wong iki. Ala penggoda iki ono ae. Kak direwangi ku takon direwangi garai mangkel. Kemis, kemis, me. Kok niku gak tau ditapuk wong Moruan tangan ya, Pak. Kula niki senes bojo sampean lho, Pak. Tuangane pelak-pelak. Gak dipelek maneh wong takon iku mbok mesisan aja dicicil kaya wong ngeridit ngene. Mboten maksude kula niki mangke teng kutha niki badhe pados niku stasiun. Lho. Stasiun kok dipadosi? Ajeng teng stasiun ta? Nggih, omahe sepur niku lho. Oh, sane omahe sepur stasiun. Nggih. Niki lho enten omah wedhong niki sing mujur ngulon dawa niki. Niki stasiun. Oh ngoten ta. Nggih. Pokoke kula niki mangke njojok mriko. Sampeyan njojok stasiun. Takoni ngono nesuwan kok benci aku. Lho, dibenci pindho. Aku sing benci, Dik. Nggih matur nuwun, Pak. Monggo, monggo. Oh, alah. Pancen gak mai dhewe wong gak rubuto. Nek gak aku sing nuduhi sapa sing nuduhi? Ditapuk. Ngopo nek wong itu wangane? Ya apa? Sampeyan mun moro tangan Pak wong dereng resmi kok moroan tangan. Lah aku iki bojomu ta nek dorong resmi. Mboten maksude kula kene tengene stasiun. Kula niki lek usaha napa niku karcis niku terus carane niku ya napa? Lah teng stasiun niku lek enten bolongan persegi cilik niki ya. Nggih. Lah tangan sampean sambil baken belung. Nggih. Kene ngriku sampean ken oleh. Dadi kula niki enten bolongan. Lah. Kula gogoni. Digogoni padane golek iwak ae. Lah nggih niki bolongan cilik niku digogoni terus pun digogoni. Lah maksud sampean rogo. Lah nek mun dirogo terus digoleki ngoten nggih. Lho, Nek enten grenjel-grenjel. Sampean jokok niku. Lah niku napa, Pak? Beton niku, Dik. Malah sampe beton. Sampeyan pun gujok, men guyon kok sampe keplecuk kabeh. Mboten kula niki rencanane lunga adoh. Lah, sing niku wau sing genjer niku wau. Nggih. Niku karcis. Oh, Lah dhuwit karcis. sampean kekaken ngoten lho. Napa niku famili kula adik kula kaya dhuwit.
Lah napa sampean iki sik pernah ponakan ngoten ta? Lah sing loket dhuwit niku lho sinten? Kondektur goblok. Oh, sing ngenten sing dodol karcis tengene loket niku. Lah niku kondektur. Dodol karcis. Nggih. Padane Nggih, saniki ngeten nggih, Pak. Gedhong ae. Pak kondektur nggih. lho kok aku Pak Kondektur ya. Mboten niku mangke lho nek mlebet mriku. Lah, Terus kula munggah tengene sepur. munggah. Nek sing wonge klambi kuning, celana kuning nika napa, Pak? Nika ta? Nggih. Nika polisi nika, Dik. Polisi kereta api. Nggih. Oh, nggih. Lah nek enten sing nika klambi abu-abu, Ah. terus ngangge topi, Nika, sing nggawa catut nika. nika kondektur. Lah catutnya kangge napa? Gawe nyatut lambemu. Sampe takoni ngono suwan. Catut iku ya kanggo njepit karcis iku. Oh, jepit karcis nika. Nggih. Nggih ngoten Pak, nek ditakoni nggo sing enak. Jepit karcis, Dik. Lah niku bedane kendaraan niku kula macem-macem sih Pak nggih. Macem-macem. Nek kereta sepur niku nek turu sakmono dawane nggih. Nek turu. Nggih. Niku dereng ndodok, Dik, niku, Dik. Lah nek sepur ndodok niku ya. Ah, takon kok neko-neko. Lah mboten nek napa wong kula niki takon. Baturu banjengat. Oh, jadi takokno. Sing jengking leh. Sepur niku lho kok. Oh, nek sepur jengking barang. Lah sampean sepur kok ndodok. Lah sepur niku nek pun didodoki. Lho. Lah nek pun sepur niku berangkat, lah kula lunga niku kesah pundi niku nggih. Lho, lah terus sampean kesah kebon binatang. Lah nek pun duke kebon binatang, Sampean ndelok sampean kembaraken putu sampean, Dik. kalih napa niku? Makoah niku. Ah, ngenyek sampean niku. Batang kebon binatang niku sampean mboten mulih bang nginep. Mboten urusan kula niku, Dik. Bae ngenten bolongan cilik digogoni malih kan. Oh, mboten. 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 Niku omahe macan. Bisa macan. Lho, lah. Lho, ambek Mariam lah apa no kene? Oh, lho to. Lho panggih Lah, kan kan wis kenal lho. Lho ya apa aku ket manglak ngrungokno. Kok niku lek ngekek keterangan wong sing bener ta. Iku mang dodol karcis dari kondektur kok niku malah bingung sing kok Takoni recel ae lho, gak mesisan aku ngidung ditendekno. Ngidung kenal, ditendekno. Durung. Lho iki Marion. Wah, Mariam. Sinten, Dik? Wis gak ono. Mariam. Mariam wis suwe hubungan karo Tol. Mosok gak krungu? Mariam. Lho, umum arek iki masih ngene. Umume? Masih wedok nek tau ngrubungno kebo barang ri. Iya, wong ndelok balungane sakmene gedene. Ngrubungno kebo omong ame lho. Enggak maksudnya ku tahu aku iki kulaan sapi lho biyen. Oh, belantik ta? Belantik kok ngrubun. Wedok-wedok kok belantik, Dik? Lho sing dadi masuk belantike. Lah napa nih? Lak pecutane ngono. Loh, pinter mejut are lho iki. Sembarang dilakoni iki mblantik iya. Oh. Yo dagang sayur iya, Iya. dagang besi tua iya gawe gedhek. Macem-macem. Gedhek Apa sampean kepengin tak gedheki? Kadang-kadang niku nggih nampa pesenen nyitak boto barang, Dik nggih. Wah niku penggawean niku pokoke yang halal nggih. Dimakan itu enak ngoten karo kula. Pokoke gak pek binek barange pinek. Wah, ngomong wis gak kenal lho. Timbali. Apa pek pinek barange pinek iki. lho, delok omahe, krungu kabar omahe jang. Omahe ta? Lho, Gak krungu. didol. Iya. Lah napa Dik kok omahe didol, Dik? Nggih kangge nara kita lho niku. Hah? Gak Wong ono. wedok senengane torok. Disusun maneh. Lah ben kok susun pira 3 ya? 3. Saiki 7. Waduh, kok dukur. Omah lho pinggir embong omahe. Dibeton. Temen dibeton saiki sik luru nangka iki. Balen nangka ya. Wah. Lho, Eh. wong iki biyen niku keturunane wong ndi wis sakmene gedene. Lho critakno ta, omongno cek rusak Aku paling. ngene Mas ya. Sampeyan iki asline tiyang Jawa ya? Hah? Asline tiyang Jawa. Lho ora ngerti apa Jerman. Oh, Jerman luar negeri. Lho lah napa? Lah, Jerman? Jejere kauman iki lho. Jerman kok. Lah asline Pakistan anjene. Delok Pakistan. wong-wongane pawakane Pakistan. Oh, Pakistan luar. Pakis gunung. Ya, lah sida kumpul ta. Pakis setan. Pakis setan, Pakai setan. Aku beran londo iku. Tapi bener gede, tapi pawaan lanang. Anu pawaan. Pawaan wedok ngono lho nek anjene dipercaya. Di enten arek-arek jare ngumpul arek-arek dadake digoleki omongan mbek Sapari. Lho iya ya. Ya, Wis ngumpul nang kono. Wis ngumpul. Lah Wah. sida kumpul ta enggak saiki?
Sida kumpul jare. Sida kumpul saiki tangga. Sida dikumpulno arek-arek ngono. Dikumpulno tangga. Ngono kok sida kumpul. Lah dikumpulno monggone sida ndi? Arek wis nglumpuk ana kene ku rencanane ana iki awak dhewe kan latihan. Ono jare gawe hiburan. Ana hiburan awak dhewe jange. Lah hiburan apa? Wis macem-macem ya hiburan tarian ya. Tari utang barang. Tari utang. Kok iso tari utang iki lho. Anu ya judo, karate, karambol, wis macem-macem. Jane nggih kesenian Jawa deh. Kesenian Jawa. Oh. Tapi sing penting latihane ya iki. Kapari kandhanono ja. Anu yo. Helo, kon kok nyelukmu selip sih lho. Kok celuk cak ya. Nah, teko mburi kaya Badrun. Iki lho, Apa nih? sinom iki apa jane aku ngenano saiki. Sinom iki macem-macem, kanggone nek arek cilik aja akeh-akeh. Nek kakean wecute nemen lho. Sinom ndi? Percaya, Mbak Maryam percaya. Sebab iki lah biasa dodol jamu gendong kan iki. Iki lho sinom pari apa? Pari apa? Pari 5, PB5. Pari Joto, pari Joto. Ah, pari joto ya PB barang awakmu. Sing ngene kok lho sing lamun benjang yen Pak Las. Yo. Pak Laslu kon. Pak Palastro kok Pak Astro. Genehe apa sih genehe sing? Sing apa sih? Sing lenah, sing lenah. Lamun benjang yen Pak Astro. Oh iya. Mari menawa ya keliru. Ngene lho. Ya apa? Lamun benjang yen Palestina. Sering ngantuk Darna iki. Lah apa yo Palestina iki? Sinom dicampur Lah padha Darna. karo iki sih. Sopo manis kaya siran. Nah, siran jaranan iki. Ngene lho. Sapa manis kaya citrun. Manis-manisan tok ae. Ya apa jane siapa iku? Ya si sop ae. Pokoke sapa sing sinjal nah. Lah ya sinjal gak disiwen. Ono tenan si jaket-jaket. Saiki genano ae, soalnya awak dhewe ya duwe bakat. Iya. Tapi duwe bakat panjenengan. Cuma bakat sing asli nduk mandala saiki. Bakat itu ganduk balung bendo dah. Ngomongamu. Anu sinom ya apa? Bakat. Ya, sinom. Wah, ora. Padha karo bahasa Indonesia kok apa sing liyane Katut arek Sidarjo situ. Sopo? Namun di situ. Mesti ana namune Oh, sing jarare umum namun Sumawelo. Sumotelo. Sumombelo. Sumolewo. Ya apa sih sinom jane sing Ya rungokno ya. sing bener sing bener. Sen iku kono senggakane engko ya. Tapi Ting ning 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 neng neng ning ning Neng ana lawang burine. lamun. sen iki iku kok senggakane sing Yo. Kowe engko lah ngatur senggaan. Iya. Tak senggane dhewe. Ati mbang ngatur honore wong durung mari. Wis sakmono ya. Sen iki dutaning nata. Iki telecer iki. Iya iya. Nanane. Tak joget lho. Prabu Kenyamaja kae. Ya iki sing ngomong sinden bledek ya. Kekasih damar sasangka. Apa mantune kipake.
Kampung Malang lan. Iya kancane adik barang. Enggak, aku biyen nak ngene latihane. Sekolah aku lak Kampung Malang kono. Iya, terus bareng Jio liwat ya iku mangko ora dadi menak sih. Lah kenal Pak Armin barang. Pak Armin. Loh, cerita dadimu lho ya. Iya. Arek iki tak himpune dhewe lho. Kono lho suara enak dedek kono mesti ngono kok apa. Sapari wis gak pandeng bulu. Ngono ta Dik. Wong mbok ndelok brutu apa. Ya, brutuku brutu gandeng iku apa? Rasamu joro ah. Aku ngerti. Bangeten kok Wis ya. ta gak kira sira wonge paling sira mae wis ta. Kau mau apa ngomahe cagak kari loro gendil. Wong wis payu kok omongan. Kowe iki katut barimen iki. Si iler. Ini lho Rek, soal barimen lho ya. Sing dimaksud Kartolo iki lak ngene ta. Engko nek kabeh wis padha ngumpul, nek pancen wis paham karo gending-gending kebudayaan Jawa asli, lha engko dikembangno. Iya. Kari nari ae, nari awakmu kon njaluk kembang apa? Kembang amben, ya. Gak enak lho. Kembang-kembangan sembarang iso iki. Sing enak iku kembang turi dibumbu pecel iki. Seneng pangananmu tok ae. Oh, gendinge sinom iso. Oh iya iya. Kinanti, Nanti pangkur, ayak samira. Iya iya. Lah iya. Ladrang. Lho. Temenan. Ladrang. Sekolahnya nang Jawa Tengah, ladrang, lodrong. Loncong. Loh, aku percaya nek sinden iku lubangi hidung iki lek berdekatan sampai mulut ta. Iya. Iki suarane iki temen kurang enak. Kok iki lubang hidung sampai lubang mulut iki jarake jauh koyo gajah ngono. Iku mesti ulem suarane. Awakmu wis tau dikaploki Jepang ya. Lah mosok wong wedok ana telaline ya. Tapi tahu tanggapan dadi ribut buyaran wong ngetutno ya apa? Buyar wong ngetutno ri. Waduh ya apa lang katutan cengkir. Biasa iku nek kerajinan dulu biasa dek iku. Padahal aku gak sengaja. Waduh. Kaya cingkir karo toples tak lebokno tas. Iki elmune lak kanca sing ditiru. Ya Kaseman. Wah, iso mau ditintiman gawa tas kuwede. Soal teme ulang ngene. Dadi ngene lho nek pancene sapari mang guyon, Pak. Sing Wakno temenan. Sing serius apa lho. Dadi iki kok latihane nang nggonmu apa nang nggone omahe Sapari apa nyewa stadion. Lho, sing penting iki dimanfaatno rekaman apa iku? Latihan iku nek wis apik kan iso direkam lah ngono. Rek pandangane stadion iku geden rek. Iya, wong sing ngerti lho Kartolo, Mariam Sapari latihan. Sing karo? Sing karo sakano juru kuncine kono waduh. Ya enggak, soalnya kan ono anu dhewe-dhewe, nanti kan dibentuk pengurus. Oh, nek uruse bareng. Ngurusi wong telu tok iki ta. Iya. Pengurus kabeh anggotae sapa gak ono ya. Ini nek ngono ya, aku tak berangkat sih. Aku soalnya wong wedok rumangsa ngladeni wong sakmono kae. Iya iya iya. Wong ngladeni tukang batu barang iki. Lho, sewu lho ya. Iya. Iki Mariam iki rambutnya brentek asli ta rambut iki brentek kakek dicekel. Lho, iki kan diabot-abot apa? Kriting ngawur. Salon ri, rumah samu gelem koyo arek-arek kawat diobong ngono. Iya. Dideleng kok rambut gak gelem. Gak tau iki, lek ono bengkel mesti menggo. Lho deh. Golek gemuk. Ngawur ae. Ya, kami iki kami akibat kami tendang ya. Iku berintik agak merata ta. Berintik iku mburi tok. Iku mbo ya apa iku? Ya wis soal berintik ku gampang. Soal latihan gampang, kok aku sing siap-siap pokoke engko persiapan makanan tak idangno sing enak-enak lah. Pokoke aja diantar bungkusan terus ta. Bungkusan iwake ya gak seragam. Tapi pokoknya ono omah iku aja kuwatir gak lepas teko iku pokoke. Oh iya iya. Bandeng cuma ya wis kuru.
Ya aja lali anu Yam. Apa? Wis pesen ku ae kanggo kenang-kenang aku. Apa senengmu apa? Iku BH-mu iku coplon. Ngawur ae kon sing kok jaluk sing ganggal iki kanggo pertahanan arek. Ya karo situ. Lagi kok coplo lak morotok. Seneng aku nek nglembreng. Tapi masih ini teko mburi delok. Iya. Lho lek teko ngarep Panjene teko ngarep ngono kapek menarik lho. Kon lho wetone slender kali bogor. Tapi lek teko mburi delok gak koyo slender. Kaya apa? Kebu songkel. Wis mulya dinten arek lho. Ya wis kok liwat kono ae kok. Lho, liwat ya rono aku kok liwat ya sing ngubungi kancaku situk karo situk aku. Karo situ. Heeh. Ya wis tak berangkat aku ya. Iya, sing hati-hati. Iya, kok sing hati-hati. Lho enggak ngono omonganmu mangko lho. Berangkat ta? Kare Julia. Iya bener. Kok kowe jare latihan kono? Kamu mesti ngono ya ono krenang-krening. Yo pegel. Yo brek lho sampe nyereti mlakune. Ya wong gak tau susah. Kan iku uripe seneng terus. Seneng awake lemu. Lah ya apa ben wong mangan gak entek mesti didedepi. Ya mesti ae kepethuk kanca mampir-mampir ana wedang gak entek ya wis gak sampe ngorai wis rijik dhewe. Iya. Panjenengan wong kudu ngono. Wis saiki aku tak name Maria, Mas. Ngono ta? Iya. Iya aku tak tututi kok. Temen ah? Iya. Wis tak tinggal. Iya.